Guys, ini mau tak ada banget seperti apa ini. Hari dipasang dulu. Oke. Pemirsa, ini tak pasang ini seperti ini. Nek tak kasih porsi besar gak muat, jadi tak taruh di tanah air. Tapi besok soalnya ini hujan guys, tak pasangi lagi pemirsa ya. Cuma ya kuwi rencananya tak pindah nang pot besar, kayunya gapok guys. Tapi soalnya ada kayu gede semuanya. Pindah dulu pemirsa. Kajian.
Masa gimana? Iya aku mau ngerit udan yo ora tak dadekno bar des. Kita tinggi no iki sementara waktu karena memang yo usuke yo none ngono kuwi guys. Tanggal thumbnail. Rembes yo ben. Sepenting kelambinan. Gemes pemirsa apa? Anu, aku ki engko neracak engko semut apa? Semut apine ki mengerikan pemirsa. Tak kandhani. Semut api niki mengerikan guys ya. Ini udan niki. Mulane aku tuh tak lereni sik semangat pengen ngadek gaweane sore gawean iku wis berakhir. Nek nyapu ya resik gak apa-apa. Kuwi sik iki mantap gaji pemirsa usuk bekas yo wis sak onone. Mau tak tinggino rencana iki memang arep tak pindah nang pos sing rodok gede iki mau tak gawe ngene. Yo mohon maaf nek gak estetik. Ya gimana ceritane wis tak balikno guys. Gaji mau tak motong. Kuwi tak tinggino soalnya saya ambruk ngono pemirsa. Rencana sing timun sama kacang panjang itu harus tak pindah tempat yang lebih besar, terus tak kasih lanjaran berhubung hujan mesti semut api nih ungkrap guys. Jadi ini yo wis ceritanya sesuk wae. Cuma aku ngersiki rumput sebelah selatan terus gerimis mau nak aku tangani nak aku pinter bisa dolan dhuwit. Terus misalnya tak tutup dulu ya gimana menjadi tukang amatiran. Aku eman guys ya. Kuwi iki nek gak ngomong Mas Santo aku juga gak. Permasalahannya nek kita mau nanam di sini harus dipageri. Ceritanya. Terus rumput-rumput iki kudu disemprot wis to. Aku mbok ono ngaret, Mbak itu loh dibersihin, wis tak bersihin. Lho kontrakan aku sebelumnya dari 2023 didelok. Aku ki sik terus ora ndeglek jegrang. Bahasaku sebenarnya mau cepu yo guys. Padahal ki aku ora mau cepu misal sing. Yo kuwi aku ki ora ndeglek. Terus 2021 ki anggo jembrung yo tak sik. Wong jenenge kuwi gelem bener sik kuwi harus disemprot pakai obat suket. Aku ki mamang bingung guys yo. Tak semprot iki aku ki kurang paham ndi-ndine yo. Terusan tak semprot ki aku bingung Mas. Wis ben putusane Mas Lawi wis tuku semprotan ben kono. Ketoke seminggu lagi insyaallah mau pulang. Aku gak pernah ngakon Mas Santo mulai karepe dhewe guys muga jenenge kangen keluargane ya kangen wong tuane ya mulai pokoke ya nek pas kono order nek pas rame iki aja maksudnya iki nek Mas Santo kerja melu wong biasa golek gawean saiki angel ya tak kandhani angel. Kenapa sampai bojoku sampai merantau nang kota besar nang Surabaya karena di sini ya angel gawean. Saiki sing diprioritasno nek sopir berarti tetep sing digoleki sing rada sing enom guys. Sopir ki nek ra kecuali awake dhewe usaha truk dhewe terus kulaan pasien nggawa kabeh ki intine ki modal dan ditekuni wis duwe anak bojo ki tetep golek duit rezeki guys. Wis to pemirsa sing nontonnya kepanjangan disuruh matanya wis paham lah. Terima kasih. Tetap semangat, mohon maaf jika ada tutur kataku yang tidak berkenan. Jadi besok tak pindahi pemirsa timun sama kacang panjang. Soalnya kok nek tempat kecil kok ya ora tumbuh maksimal. Kok cara mono iku tanaman stunting kok nek di jalan kono mbah. Apa tak pindah no ceritane pemirsa. Sidik-sidik lagi juga galone yo. Kuwi karek sidik belum tak bolongi kan aku harus dibolongi guys.
Terima kasih terus nak usulali like comment subscribe ke Mas Kapem nak untuk support saya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gawe rajinan. Biar aku nek prakarya iki apa mesti sing tak ubri anu pemirsa, sepupuku, sepupuku lanang kabeh ning Jepang kuwi. Yo nek gak ngono bapakku, wong aku mbek adikku kacek 10 tahun, guys. Dadi misal aku duwe mas mesti tak ubri masku pemirsa. Ngono. Yo nek koyo niki lho yo koyo lampu yang merah keluarga merah. Niki tetep Mas Santos digoleki. Benakno lampu, benakno saklar. Nek eling ngono koyo aku niku nek tugas-tugas prakarya sing tak ubri iki masku sepupu, guys. Saiki wis anake wis gedhe wis SMA biasa STM, SSMK. Kadang kalau kita emong, mas aku lukisno iki, kadang dia tulung lekku, nek bapakku gak iso, nek eling ngono kuwi lho pemirsa. Cah wedok ki kaya aku niki nyanyeng misalnya bolo-bolonan di SMP, bolone iki aku wis gawe iki, wis digawekno purung, niku mulai nangis. Nek anak laki-laki kan tidak sebegitu memprioritaskan bolo-bolonan. Ki boloku mbek si Yaya, sing ki si Putri, ngono ki lho guys ya. Nek eling ngono kuwi, nek kok ngene iki kaya benakno apa-apa ngono kuwi nek eling bojoku nang omah njaluk tulung bojoku. Soale wong lanang ki luweh presisi lho gawe apa benakno apa graji, benakno gawe pager segala macam lah. Apa mungkin aku ngokon wong ngono guys ya. Ngono kuwi. Nek wong wedok ki nek perkara pertukahan ki gak rapi, ngomong kok gak rapi, cuma kan sementara waktu lah. Kepen benakno bojoku. Aku seneng icer-icer pemirsa. Yo ngono kuwi engko duwe rezeki tuku pring dipageri. Ijeri apa? Terima kasih kok ngetepes saya Mbak Eka ya ora ndek bolo danten iki guys yo. Boloku mbek anakku tok. Tetep semangat aja lali like comment sampai keluarga Mas Kapem. Aja lali berjuang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.